Cuma kayak nak iso husnudzon, ya husnudzon. Nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ini, ono gosip saya itu hamil, gosip tok tapi bareng dikawini Ruhin, lahirnya ber7 bulan. Kan ono kemungkinan aneh Ruhin, biye akalul hamli itu pinten 6 bulan. Berarti cek kena di husnudzoni, cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 bulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku sowe bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon iku ana batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ana kemungkinan apa? Nasa bisa diintisabno ning pokoknya ning sing nikah bapake sapa pokoke ijek kena dihusnudzoni tapi nak apal min sitati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ono sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dina. Wah takok kok ngono. Yo nak sing mepet-mepet ngono ya nek ijek iso husnudzon ya milih. Husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kodaf dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Dadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong ku kabeh diparingi napa tebak-tebakan. Terus teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge dzurriyyah Nabi Nuh. Terus kita ini punya 2 bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. 2 kita disebut dzurriyyah taman hamalna napa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Sis, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Mane ora rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngaten nggih. Nabi Adam niku nggih nak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi mek rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi niku Nabi sinten? Nuh, Nabi sinten? Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiang 80 sing nderek praune Nabi sinten? Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten? Makanya kita diistilahkan dzurriyyah taman hamalna ma'anu. Kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten? Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki ing dalam perahu al mashhun sing dikebak. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran nggih, mereka itu ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina satu siwas siddiqina satu terus di antara sing diitung pangeran niku kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa Nuh napa min dzurriyyati napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku dzurriyyah iku jelas ndek bapak. Di umumnya wong normal iku ndek bapak. Ya bapak iku umumnya ya duwe mbah ya duwe napa buyut. Sampai wong iku duwe ibu tapi gak duwe bapak. Jadi ibuke sitok, bapake pirang-pirang niku bingungno naib, ya bingungno napa kiai. Kalau nganti saat ini itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno. Dados ngeten nggih dalam mazhab Syafi'i, mazhab-mazhab. Nek ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beton wae janin. Sehingga iddah tiyang hamil iku nak nglahirno. Niku maknane niku hamil sing lewat nikahin sahihin, lewat nikah sing napa sah.
Tapi nak hamil dari nikah tidak sah, niku rata-rata kiai ya do dikawekno, nek ana sing gelem ngawin ya dikawekno. Mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Paham nggih? Mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sahih. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah. Cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebunnya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak putri balik kok nabi sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi anak kedua kok wedok kayak ini gue soleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham ya? Ini gue cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sa Indonesia, sak dunia ini anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus ra zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono-ngono iku kan ra tau ora. Wis pokoke nak kepen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau baleni balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sangka goncengno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul hamli. Karena iddah watul hamli itu untuk nikah yang jadi itu jumbo maksudnya itu salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatu'ana wa hamlahun. Tapi kalau nikah hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan. Wong usile ra urusan sitok. Ono sitok kok. Iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya ono sitok kok. Lha iku anak menunggu karo takok kok tenanan ngono. Yo pokoke anak kawin yo sah sing ngawini ku sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anake Ruhin. Piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti cek kena di husnudzoni, iki cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku sowe bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon iku ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasa bisa diintisabno ning pokoknya ning sing nikah bapake sapa pokoke isek kena dihusnudzoni tapi nak apal min sitati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ono sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dina. Wah takok kok ngono. Yo nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya milih. Husnudzon ora bayar wae.
Lha nuduh zina iku kodaf dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong iku kabeh iku diparingi napa tebak-tebakan. Tebak-tebakan iku ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Mesti salat katokan cekak sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa senengane muni rasa. Aku seneng kelakuane Mustafa. Nah, urut mesti muni sah. Wong salat katokan cekak, sing ora ngrawang lho, sing jin katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah to ora? Enggak salah apa ben dengaran kok orang bisa. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hanbal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat. Aurat itu pokoknya sarungan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya mau wong katokan cekak iku nutupi aurat. Wong lanang maksudnya kan gue coba nang wedok seneng bayang nang wedok. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Iku waktu gale ana bahasa ngeten. Iki giwangan nggih ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan yang terkenal itu? Tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mu pas tempel. Lho roket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul. Nah ngono gampang. Nah umpama Nabi ngendikan udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi Imam Syafi'i ikhtiyat sanggep bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh, lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya salat kan seprapat dengkule separuh mlebu, separuh metu. Pas dengkule itu termasuk wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiyat, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya wong. Tapi ke darani pupu itu mesti aurat. Nak ke darani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan kayak bal-balan ke darani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa sumur wa kasyafa an fakhidaihi. Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh gitu, lha iku perdebatan antar ulama kira usah melok-melok. Paham nggih? Ya wis kok ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham kadang luwih apik, mergo dadi ra melok-melok. Baru kae ra paham iku terus ora melok-melok. Mulane kula nu bolak-balik tang reti tiyang Gus, tiyang-tiyang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kenek saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab. Nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok saronge bolong. Dadi Islam sing ora tau diuntungno sanggep ae muni napa? Wong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek napa? Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in ngendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukkan madhab. Misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hanbal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i. Itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kulo nu yakin, kulo katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misale wis berusaha nutupi aurat jebule tetep kecolongan. Wow, bekasnya rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanan nggih. Rokok misalnya rokok. Niku kan ya itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai
Apa? Dengkul sampai napa? Surah nih sampai udel niku. Pusar napa? Pusar. Berroh. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antarane. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam akeh sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai wong saleh ya akeh. Sebarane haram kok fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik kabeh. Ya malah repot. Mas menengah akhir takoki ngono wong desa ta ora tau salam tempel ora mboten kes wong desa sah. Salam tempel bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu apa? Panjang. Karena maknanya aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok itu celo. Ora pantes. Ana kiai alim zuhud ketok dadane ora pantes. Sale kiai imam masjid terus kathok nganggo celana seprapat udele ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Nak ruhin. Gak camah. Iki kan ukurannya gak jelas kan. Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale ruhin nyapu rokan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi digo gawe boto atau digo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mergo iki wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas, pokoke ngono. Ya pokoke. Kowe Mane cara kula saniki setengah-tengah mawon nggih nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok nek dene eling ya kon dandani tapi nek ra eling wis kadung wis anggap sah tapi mek kandhani ampun baleni mbah dadi kandhani sah tapi kandhani ampun nopo baleni karena tadi istihad itu ya angel tenan karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat niku nak pupu sing mepet tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan kubul dubur ana pupu sing mepet dengkul padha-padha pupu kira-kira ekstrem ndi ekstrem sing mepet dhuwur apa mepet ngisor ekstrem sing mepet dhuwur iku wong kan denurani dhewe-dhewe ora usah mbok terangno wong mesti itu nah ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar tadalla alal biri tentu maknanya ya mau ketok sithik sing mepet itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi hanya pernah terjadi kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo penting kaya jadi manusia penting sitok cara kula penting ra usah sok suci wis niku mawon kuncine aja sok suci Ibi Ahmad bin Hanbal ya wong alim alama. Dene pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena salat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita ora kan ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah ra disahno tapi dianggap melanggar nopo etik. Iku cara ijtihad ulama. Jadi ana sing senengane ngomong sah tidak sah. Ono sing ngomong melanggar etik dan enggak. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh ono tenan fatwa kula. Ibnu Umar nanti ditakoki. Tabi'in itu sudah modern. Jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi. Tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha. Sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunatan am wajibatan. Witir itu wajib atau sunat? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashabu. Salat al-witri iku dilakoni Nabi ya dilakoni para sahabat. Kula nu tanglet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah nggih wajib napa mboten?
Pokoknya Nabi nglakoni sahabat. Wes bareng wong iku mirip nomor ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane nopo? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin orang lakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa-apa. Ngene wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo wis ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule sunat. Dadi wong yo teke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah saiki para peninggal sunat rata-rata iso ngaji to ora? Kulo nu termasuk korban niku gara-gara kulo ngalim iku rapati salat qobliyah ba'diyah mergo ngerti nak. Lane wong yo ana korban bareng dadi ya semono. Lane mau jawab Ibnu Umar pokoke witir iku salatal witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Ya nggih sunat apa mboten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ono mepet sunat utawa mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nak iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Kate nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nanti beliau dijak-cocokkan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Sayyid Muhammad, wong Islam sing fasik kuwi akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Perkara rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh maro masjid. Man akala sauman fala yakrobanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid kuwi Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat itu nak bau ra enak iku. Ora seneng. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh mara masjid. Lah kan yang fasik bener, nek ora kepengin malah dilarang. Malah repot to nek dimabumi. Aman saya kita bedheki. Itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok iki abab sing. Nah itu kan terus kemudian ulama istihad seperti itu. Ya pokoknya seperti itu. Hukum isu wae ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nanti qiyamul lail hari pertama sampai keempat bareng makmum kata gak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib gue ora kuat. Nah ora kuat dadi dus. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sampean niru kula lah. Kadang-kadang ana kiai ekstrem. Aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram, terus sing di bojo elek mari ngenes. Macam-macam lah. Wah, acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan to. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim. Tak takoki kenapa kok ora seneng nekani resepsi lho ya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula masyaallah. Itu ajang keharaman. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin kecewa di bojo elek. Lha ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa lek. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksud dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak resepsi. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak ndelok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram ben padha ae. Ora mbok mafhum, ora nemen ra apa-apa. Utek elek jenenge. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim.
Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe menengae wae. Tapi nak nang kitab bajuri jelas silaturahim walimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku jari kitab bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nak ana resepsi udah teko. Ya muni haram, nak takok ya teko. Mbah lah haram kok teko. Ya teko, cung haram yo haram. Jadi ya teko haram yo haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu mang ulama, kaya kula jagungan mbek ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe golek jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Ya tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan ndek niku nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo ono. Ya udah seperti itu. Makanya nggih cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita nggih ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir dikarang beliau jeneng kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau udah ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontokno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongos elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek yo haram, syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek, wong kok melarate ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih keto mak arep-arep dikek dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiyat kan terus kancanan wong elek-elek tok. Bangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa padha mesti ngenyek. Lah misale ngene, kula ora ngrasani Gus. Kula ki nate bantah-bantahan. Lha kok gelem kancanan saya elek. Ora kancanan saya elek kan gak sahabat, Gus. Nek wong ayu kan sahabat. Lah kuwi darane elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngenyek. Mergo dekne ngomong ngene, elek Gus, ora ngarah wong sahabat. Lho nganti wong wedok diarani gak mungkin sahabat iku tersinggung to ora? Gak wong wedok di statusno wong liya ora bakal napa? Sahabat itu tersinggung to ora kira-kira. Kalau betul darahnya elek Gus, lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu Gus. Nek ora ayu kan aku gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok mbak arani ranyah wadi tersinggung to. Enggak jawab kowe. Lha iku yo dosa ngenyek wong dosa ta hak. Angel ning donya ku ya angel. Nah makanya ketika Imam Ghazali ini kisah nyata, ada ulama Libanon, Lubnan kalau bahasa Arab darah Libanon nopo Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Cara wong bid'ah ngeten teng Wonokromo ning bid'ah wis bid'ah tuh dekne munggah. Bukan Gunung Kidul, Gunung Kidul pokoknya munggah gunung. Dekne iku saking kepingin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngrasani wong, mesti ada. Padahal dhisik ora ono dangdutan dereng enten. Terus akhirnya dia mangan suket tenan, suket terus ngombene saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah Rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi delingno, kowe ku ninggal umate Nabi dipimpin wong bid'ah. Mulane kula suwun kanca-kanca teng mriki kowe kudu yakin aku iku saleh. Setidaknya kepengin saleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengin mulang, kok mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang saleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani be ulama sing lebih senior. Ya akalatal hasis. Kalau cek apal takbire. Taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki saya tak bedheki saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak saleh. Dadine uzlah iki haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Lan kabeh wong alim seneng mulang.
Pamer-pamer sithik nak kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Sale alim. Lah nek kowe ora pamer ora krana ikhlas sampe pamer opo. Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Ya ada napa? Perhitungan. Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabihat.